setan yang ada di Indonesia itu mempunyai latar pendidikan yang tinggi. Buktinya apa, Cak? Suster ngesot. Nyapa? Suster ngesot ke lho. Nggih. Kowe paling tidak, kowe mesti S3, S4. Kok iso ki lho? Lah suster iki. Ya ora? Oh iya nek mlebu nggon kebidanan, nggon Kowe mesti S3, S4. nek gak S3 S4 jarang lho. Jarang iso dadi dadi suster. Ya ora? Eh. Paham ora? Iya iya iya. Pocongan ki nyapa kok mencolot-mencolot. Sebabe, Mas. Golek wong kon nguculi taline. Lho. Oh. Gendroke nyapa kok ireng. Sebabe. Nah, kowe ora paham kowe. Sebabe, Mas. Mergo kowe kulino manas. Ngawur iso. Terus yo konsisten yo. Konsisten. Irit lho pocongan kae. Irit. Wong Indonesia iki wis menciptakan batik akeh panganggae putih. Lah tidak mencintai produk. Malah saya pocongan ki manggone ning gone mall-mall. Kok saged lho. Kudune yo ning peteng-peteng. Golek ana ning gone kuburan gak enek. Ning gone wit gedang gak enek. Lah sing ndi, Mas? Pocongan sing ning gone Matahari Ramayana. Kok iso lho? Lha enek pocongan harga. Sing menika. Menikop. Kae jenenge potongan. Kuwi lek sing muni jelas, lek sing ngumi ra teteh iki pocongan. Terus we. Turi putih. Ah, ngono. Yo. Yo, monggo. Dangdut. Heeh. Jaipong ora apa-apa yo. Buka celuk wae. Turi putih. Mas Jaitik, Mas Joglutuk. Besok gede dadi kiai. Boiro kambangi apa? Kembang nong kembang melati. Kembang melati. Ayo kabeh padha ndedonga muga-muga tresnani Gusti. Sugeng dalu Kang Masku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Nggih. La haula wala quwata illa billah. Amambat. Mas Dalang, satu apresiasi yang luar biasa, tidak terlalu banyak bahasa dan kata. Tepuk tangan untuk Paku Datu malam hari ini. Jan hebat tenan. Kula kaya-kaya Mary. Pripun, Mas? Bengi niki ketok kaya dudu dalang biasa. Lah, Lah terus pripun? Nyatanipun kula tunggoni wit wau saking wingking. Nggih. Wit wau saking wingking. Kula iki nganti trenyuh. Masyaallah. Panjenengan-panjenengan iki insyaallah mangke saged ngentosi para senior-senior dalang di Kabupaten Tulungagung. Ya rabbal alamin. Amin. Tegese mboten ngenteni terus tanggapan terus sampean jori mboten. Pripun nggih. Tongkat estafet nanti yang meneruskan budaya kita adalah panjenengan-panjenengan malam hari ini. Tepuk tangan untuk seniman-senimati Tulungagung. Piye jajak? Ora seneng piye? Melu ngene iki malah isin aku. Isin ngopo? apa lho, Mas? Ketok tuwek dhewe.
Aja nyawang tuweke. Lah piye dalange nom ya gone nom sindene nom. Dagale tuwek. Tuwek kuwi disuwun saka sari-sarining ilmu. Iya. Ora kok perkara tuweke nggon seniman. Aku seneng delok wayang kali sampean mau. Pripun. Mas bodolan mau. Nggih. Saya niki Mas Adit. Mas Adit mau ketok numpak jaran. Nggih. Terus Mas Dito Iya. numpak Tito Nggih. numpak celeng. Nggih. Sing sitok. Ulung lho. Ha. Kaya numpak marmut lho kamu. Anu, kucing, Mas. Matur mbah nuwun lho, Den. Nggih, Pangapunten sami-sami. kula tak teng dhuwur nggih. Monggo. Niki pancen kolaborasi yang spektakuler. Yo. Sampeyan mriko Mas Benatil. Eh? Benatil. Aku ndi? Sampeyan mriko lho. Nah, Coba panggung. Lung, Heh. dalang sipit ya kacamata. Haya. sampeyan mriko. Jadi ini damel tolak ukur, Mas. Mula niki dalu dipun lenggahi para sesepuh pini sepuh, para pyayi pinunjul Nggih, leres. dari jajaran Forkopimda, Nggih. Forkopimcam Nggih. ingkang lenggahi dalu menika. Mula tepuk tangan untuk para pejabat-pejabat yang selalu mensupport pagelaran kanca-kanca Pakudatu. Ini, Mas. Wah. Kula kalian Mas Kluthuk niku nganti nyisihke wektu bengi niki. Wah, Amin. jan matur suwun. Tanggal 8 November, anu 7 Pitu. November. Nggih. Aja nganti nampa gawean. Nggih. Awake dhewe tetep peduli karo kanca-kanca Kanca. lan teman-teman seniman seniwati wonten ing Kabupaten Tulungagung. Nggih. Mergo di kaya ngopo ki aku ki termasuk Pakudatu. Wah, napa, Mas? Kok saged? Pakudatu ki panganku kurang luwih dari Tulungagung. Wah. Sejarah membuktikan ya Mas ya. Iya, kula niku ya saka Tulungagung kene iki mulane aku seneng bengi iki ndereke jenengan-jenengan iki memang ini beberapa acara dijadikan satu. Oke. Nah, Sing satu pertama hari jadi Tulungagung wayang. yang ke-820, Oke. yang ketiga kalinya menghibur warga Mekat Tenggur, yang ketiga kalinya ya kuwi lelang gunungan wayang iki muga-muga payu. Ora kok lelang ini karena kreativitasnya sapa sih? Kanca-kanca. Kanca-kanca Nggih. dalang ngono lho. Ya, ya. Dadi ngene iki awake dhewe melu nuwun sewu Mas Nggih. Dito. Nggih, pripun Mas Mas Lidik? sapa Adit, kuwi? Mas Adit. Mas Adit. Dadi ngeten iki dudoke yen awake dhewe niku kekompakane tidak ada hentinya. Leres. Nyatane latihan 15 kali. Wah, Nggih to Mas? Betul. leres. Tanpa ada nun sewu tekanan dan paksaan. Nggih. Biasanipun yen seniman niku lek mlakune iki ora bareng. Sikil niku yen mlaku kok dhewe-dhewe mesti ora tekan nggon. Leres, Betul. leres. Tapi Astu. niki biarpun penjenengan-penjenengan ini lenggah menjadi dalang, tidak mempunyai idealis yang tinggi, tapi mempunyai moto bahwa budaya harkat martabat harus kita lestarikan. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Dan Tepuk tangan piye ngene iki banyulanku kesore mugahe kabeh. Ya nyolok aku. enten kula matur nuwun masyaallah. Niki panjenengan dipun berkahi para dalang-dalang senior. Nggih, wonten sinten mawon, Loh, Mas? niki iki Masun ya rawuh. Nggih. Mas Minto, Pak Nggih. Eko, Mas Daru lho. Nggih. Iki kabeh iki delok. Temu di. Lho jeneng main dhewe nduk YouTube. Oh, Ora nyetriming to. Maksudnya yo mirsani rene. Ya mirsani. Nah, mula iki lho, ora nggon mindere saka seniman ngeten iki. Tenang. Nggih, leres. Padahal tanggal 20 nanti digelar 3 wayang Tiga juga. dalang. Tiga juga. dalang. Tiga dalang. Nggih. Senior kita. Leres. Iki apike kaya ngene. Lah, Kisuk kabupaten kudu luwih saka Wah. bengi. wah. Luwih der nek saged. Luwih der. Kelire kobong. Ya, oncore 3 meteran niku. Dalam tangan gregetne sisi. Iki lak cita-citane arep ngenteni cemplet to. Ora. Nuwun pangapunten. Tapi bangga aku. Nah. Pripun? Memang pagelaran pada malam hari ini memang pas. Jadi memperingati hari jadi Tulungagung Nggih. dan juga hari wayang dunia. Dunia. Nggih. Hari wayang ki mesti apik, Mas. Oke. Hari ki mesti. Jadi wis pas hari wayang wis pas wis ana. Insyaallah ki ya wis ana hari dalang. Nggih. Hari yoga ya ana. Hari Hari son yoga ya Blitar. ana. Hari son. Hari Hari dagelan. dagelan ya wis dagelan, ana. nggih, Ki nggih. sing ra ana ki sok ben hari sinden. Loh. Lah ngapa, Kok Mas? saged? Ya ora mungkin. Loh, hari dalang Mesti- ada, mesti hari enek. wayang ada. Mesti enek. Hari yoga ya mesti enek. Mesti enek. Hari son ya mesti enek. Hari musisi ya mesti Mesti enek. enek. Hari dagelan ya mesti enek. Sing ora enek? Sing ra enek ki hari sinden. Nah, Lah ngapa, Mas? Loh, mosok hari mau nyinden ya kok iso piye? Hari itu lah dino to. Loh, aku ora ngomong dino, aku ngomong jeneng. Ngono kuwi dijelaske dhisik kok iso. Wah, dan jos
Sindene jan. Wih. Wah. Ya iki lho, wayang biyen iki ya ngene iki. Nggih, Mas. Wayang biyen iki ya ngene iki, sinden madepe ning gone rene. Nggih, Sinden ora si- akeh. Ora akeh ya mek 1 2 3 4 5 6 7 8 Songo 9 10. 10. Lah mek 10. 10 ndi to? Ndi lho? Oke, loro kek. Dudu. Iki sing calon, iki calon. Panitia. menika panitia. Panitia niku. Pacare Wiraswara to. Calon iki sing Dereng calon. Bleng. tangga palis nggawa pacare dewi-dewi Wiraswara ya. Lah cah nom ki semangate lak ngoten. Iya, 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 iya. Kula bener sing diaturke Mas kula kluthuk Mas Nggih, Dalang. nggih. Sinden niku langkungipun nggih ngeten iki, mboten kirang langkung rumiyin ngeten iki. Nggih, leres. Malah luwih apik neh sinden ki aja tekek ning kene. Temu di? Bali desa. Dadi Kowe iki yo ngawur ah kok kono yo aja tenan kok iso. Mula kalawa dipun rawuhi Bapak PLT. Nggih, lah, Pak Res. Bagus rawuh. Bagus. Nggih, Senasa beliaunya repot tapi masih mementingkan dan peduli kalian kanca-kanca Menyempatkan. seluruh. Sekali Nggih. Dipun menyempatkan. tenggani Bapak TNI Polri, Nggih, Pak alhamdulillah. Danramil, Pak Kapolsek, Nggih. sedaya para lurah lenggah. Nggih. Niki nitik saka beliaunya. Nggih. Berarti niki awake dhewe niku kaya-kaya dipun tampi asta kalih. Alhamdulillah. Nggih to, Mas? Nggih, leres, leres. Ngeten iki nek umpama nanggap dalang sak menten bane Betul. pun pinten jajan. Ya. piro? Pun pinten. Larang. Nah. Ketok moto iki wis 15. Nah. Dalang tok lho. Nggih. Dalang tok niku. Selawe. Lawe, Mas. Adit 20. Lho, urung sinden iki sinden JB, JB. CB, CB. Sinden besar. Iki lho, iki lho. Kok sinden, to, dalang besar. 2.500. Ya. Lho kok titik malan? Loh, mergo duwe akeh wis dienggo nguruni cacah. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Muga Durung amin. iki. Muga-muga Gusti ngijabahi. Wahyu Giri. Ada Mas Wahyu. Wahyu Giri ki larang 35. Gini. Jumlah totale piro? Mbah Lurah ben dicatet Mbah Lurah. Mbah Lurah, Mbah Zainal ki kudune pirsa ngene. Nggih, nggih, nggih. Pagelaran paling larang ibu. Burung digenepi sampean kalih kula. Nah. Piro? Pinten coba? Aja iki piro? Awake dhewe paling ndak. Yo, sak ikhlase. Kowe ra. Duit-duit kuwi penting. Ning aja sok mementingkan Loh, duit. lah ya aku lak ngomong to, sak Sugih ikhlas. kuwi penting, ning aja sok mentingke kesugihan. Bondo ki penting, ning aja sok mementingkan bondo. Nggih, betul. Ki apik, ngono lho. Dadi paling tidak itu seia sekata. Loh lah ya aku lak ngomong sak ikhlase. nggih, Mergo nggih, seniman ki yen didol regane larang, dijaluk diweh. Kaya bengi ki, Mas. Lho iya, mulane bengi iki ego pratikle sampean karo aku, nyang kuyung apa sing dadi gawene Tulungagung, nyang kuyung apa sing dadine hari wayang Yang dunia. nasional. Insyaallah dhewe nyawiji karo bocah-bocah Paku Datu. Tepuk tangan untuk Paku Datuk dan Hari Wayang Dunia. Iki sik Paku Datu kaya ngene. Ya. Durung lek metu Paku Payung kok. Wah. Paku intip, Paku reng. Paku esbes, Lah, Paku reng. tenan kok. Tapi paling tidak inilah nun sewu. Nek dititik saka sapa ki Mas Adit, Mas Dito. Tito. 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 T-I-T-I-T-O Bastian. Oh, T-I-T-O. Oh, model. Wong model kok nyambe. Bastian ora. Mbok ora. Mbok ngelingi lahir mulai ngeni ngono ta. Nek iki Beli tardur. nek iki Adit apik, Ganteng. kulitane putih, Resik. cahe yo resik. Kae sapa jenenge? Ulung. Wehung. Ulung. Ulung Yo apik. ketok Chinese. Sik Chinese, Nah. keturunan Chinese. Lah, kula. Kok Bastian iki lho. Kula kuning. Kuning apa? Sawo bosok. Sawet basa apa? Ngono kok yo pede manggon ning tengah lho iki. Lah kon ngendi? Apa ndak? Kudrek yo ning dhuwur gayor. Wong dalang nggih blangkon sulunan malah koyo tangkir kluntang ngono ta ya. Malah ora pas. Ngono. Gayane yo ngono kuwi modele iki. Nek dalang yo ngono kuwi. Mula pangapunten Mas Luduk. Napa? Inilah paling tidak momentum yang bahagia. Bahagia iki. Momentum yang bahagia. Hari Wayang sudah disahkan untuk UNESCO. Dari UNESCO. Nah, dari UNESCO tur yo mengeti hari jadi Kabupaten Tulungagung yang Tulungagung. ke-820. Nggih, alhamdulillah. Beleken ya. Kemaki ngono. Promosi kacamata. Nyonto ki kawibawane kaya dalang-dalang sepuh ngono Nah, kae. ini. Wibawa. Endi sing sepuh pundi? Kula ajenane sing sepuh-sepuh menika. Sapa? Mas Andri. Loh, lah kepiye lah? Kae sepuh bapakku dhewe kae. Lah kan paling tidak ilmu dari orang tua penting. Loh. Jenengan iso ngeten iki sing natah sinten biyen? Sing natah, Ayo, sing natah. sing natah Ayo. sinten? Ayo. Ayo. Sing natah ki bapak sampean. Ben dina ditatah ngetek bapak sampean ki tatah kedul.
kudune memahami itu. Nggih, nggih. Mula ayo bareng-bareng gondeli budaya. Nggih, nggih. Insyaallah budaya yang digondeli Nggih. didasari karo agama. Nggih. Menaati prosedur negara, insyaallah budaya sing dilandasi agama, sing diperkuat dengan negara, insyaallah akan berbineka tunggal ika. Tepuk tangan. Untuk tangan. Jan ngene iki lho. Awake dhewe wektune saiki tok. Lho napa? Iki lak yo wis di mau kode to dalange 3. Awake dhewe ming jangkepi tok, sing penting awake dhewe memperkuat pagelaran. Ojo kek aja boros-boros lho to. Rada dirit sithik lho. Lah, Memperkuat itu terop ya. Lho paling tidak kan yo ngerti to. Yo ora yo, adik itu totalitas apapun bentuknya kudu totalitas dereke dalang-dalang no. Kula tembungipun napa kala wau Mas? Hari jadi Kabupaten Tulungagung Nggih, ke leres. 820. Nggih. Mangke kersanipun kula unceki wonten kabupaten kemawon. Oh, ngoten. Nggih, nggih. Iki mboten sah. Nggih, nggih. Kula cepake njing ben niki. Nggih, tanggal Mulai 20. tak uncek ning kene ku ning kono ketang bahan. Wonten kok kalih lumaku ning pagelaran. Nggih. Wah jan apik. Iki mau tenan kreatif tenan lho Mas Luduk. Iya iya. Iki wis dikonsep jauh-jauh hari. Metune budalan kae mau Barongan barongan. Ngantek enek sing lemurah katokan mau. Kae mau nekake kok ngendi to Mas kae mau? Kuwi kok jam niku Mas. Hah? Jam. kuwi kok banar. Kayak manusia planet. Kuwi kok banaran ngono kuwi. Nah, cakaton-cakaton. Alhamdulillah. Kalian ngeratani presiden panjenengan. Nggih. Ngono. Kula Ya kene. nyuwun Mbak kabeh iya iya iya. Mbak Dina karo Mbak Dina Siva. Sapa? Dian. Pita. Ora apal ku pakai anake Pak Tarni to. Nggih, nggih, nggih. Tak kandhani Mas. Pripun? Dalang kuwi kudu nek sik enom lho ya. Nggih. Biasane Tak jori aku kelino melu bapake kabren ya. iki modele kemelinti. Loh, nggih. Biasane kemelinti ndang keset to Mas. Pancen non pangapunten, dalang iki kudu non sewu lho. Nggih, nggih, nggih. Pemimpin makrifat tengajeng dadi pun rena-rena. Nggih. Sik niate iki ngudi kaweruh Nggih. cecep ngilmu nggen pewayangan. Siap, nggih, nggih. Nyuwun syafaate saking para-para dalang senior sepuh ingkang sampun kapundhut. Nggih, nggih. Niku ngeten iki biyen sing nyiptakne ngeten jenengan napa pirsa? Mboten. Lah mboten pirsa to? Mboten, mboten pirsa. Mula nggih kudu diajeni, kelir iki kudu diajeni. Nggih, nggih, Debok niki kudu diajeni. Ngoten, ngoten. Gusti Allah nek mboten enten debok jenengan Ora. lajeng ngagem napa? Kualik, Mas. Gusti Allah ra nyipta. Nek ra nyiptane Nyiptane debok. Gusti Allah ra nek debok Iya. iki piye? Gusti Allah ra nyiptane Nah, debok. dan ajeng damel napa cobi? Nggih, nggih. Lagi bingung to. Nggih, laras, laras. Ngoten lho, ilmune nika digawe. Kudu digawe. Nggih, Masa nggih. gak tau lho to sepelan iki. Lek ra nek debok Aja kobong lho. Ora. Pripun, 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 nggih, nggih. Mesti ngobongne kok. tapi ora. Sing diserang kene Mas, sing mumet ben kene. Dereng ngertos, kula dereng ngertos. Nah, Saestu. nek ra ngerti. Nggih. Sok belek tekemu neh. Dadi bersyukur bengi niki. Nggih, leres bersyukur tanpa Syukur upama. sing tanpa upama bengi niki kudu diteruske. Nah, Nggih, nggih, nggih. Terus kayak Mas. kudu kompak. Nggih, kompak, kompak, Enggak. kompak. Mbak. Ora. Ya. Nek ra kompak, ya cok. Wah, kok wani-wani nek Wah, mboten Pak Dalang. oh ngoten lho. Padahal iki bengi iki ya mikir lho, iki kok genep ora. Mbak Pita ro Mbak Sipa. Mbak Pita. Kasih Pak ya. Pelok. Ngalor ngidul ngetan bali ngulon. Mono mrene gawa panumpange. Aja nyalip jalan wae. Ngambut gawe samate. Lalalala. Ro. Sing penak Nus.
edan tenan. Harapan lawas. Kayak condong raos. Condong kaosan iki. Jadi condong banget. Condong banget ora. Dadi sampean ki bersyukur ki sing ting isi kathah nggih. Nggih, alhamdulillah kathah. Sing ting isi kathah nggih niki. Wonten, wonten. Wonten. Alhamdulillah bersyukurlah jenengan saged sekolah teng ngene isi. Mergo aku ki men nelongso anakku ning isi ra ketompo. Lho. Lah teng nopo? Apa karena pendidikannya biyen nilainya rendah? Nggih. Enggak. Pripun? Apa karena ndak punya prestasi dalam Jalur-jalurnya budaya? enggak ada. Mboten perkara niku. Kok enggak ketompo ning isi napa sebabnya? Si umur 10 tahun kira ketompo. Ngono ki mbok dider, ngono ra penak. Der. Yo cah 1 2 3. Der. Matur suwun, Mas. Makasih. Dipun tak mandap mawon. Aja nesu. Nek didikon ki nek urung usiane urung tutuk ya Yo ora tak iso. sesekne ning gone isi ngono lho. Oh, sesek net. Saman. Tantang. Ini disesek. Ampun, Mas. Dalangi mbok sing fenomenal sing rada berbobot sing elit lho. Mosok sing kurang abot semene iki aku. Ya, Apa ting. kentung ke, Mang? Tak delok Adit mau sampurna. Sampurna. Iya, iya. Si Ulung ya sampurna. Sampurna. Jalang nang tengah Andalan baru. andalan. Lah minim kok, Bos. Minim budget. Minim Minim budget. Iki jatah wayangan wingi lho tak gawa rene. Salah. Semoga Kok kowe iki lega. Ki untung duwe biasane iki lho njaluk yoga. njaluk JB kae, Pak rokoke. Bapak le ngono kae Aku biasane. wis krasa pengaruh gitu. Nggih, monggo. Apa Ayu? Nggih, Siva. Siva. Nggih. Ya. Kelas pinten Ayu? Kelas 3. SMA. SMK. SMK tidak. 3 Boyolangu. Jurusan apa? DPIB. Eh? DPIB, Mas. DPIP kok apa? Nggih, Arsitek. Nah, niku lho. Arsitek. Jurusan Nggih. IP niku lho. Nanti sampeyan iso nggawe gambar rumah. Nggih. Nggih. Oh, berarti ki nek duwe pacar rumusnya apik. Arsitek tok. Pripun? Ya. Ndelok kok ngisor sik. Yo, ngoten. Fondasi bawah lebih kokoh bangunan dari atas. Lah, genah Kalau nek kokoh duwe banget. pacar mesti didelok kekokohannya Wah, dulu. genah kokoh Iya, banget. Prabu kokoh. Dugi kan ya. Arsitek ki ngono kuwi. Kurang kokoh dipendem Prabu, kurang kokoh. Dadi nek jurusannya arsitek delok kekuatan fondasi Nggih. bawah. Tapi nek tak delok pacarmu enggak kokoh blas iki. Oh, no. Isone enggak kokoh iki. Arsitek sampeyan ya. Semoga-moga sampeyan dadi arsitek. Mergo aku Amin. nun sewa, aku kapan hari iki nggawe omah ora nggawe arsitek cukup bangun biasa. Lah piye, Mas? Akhirnya wis murat-marit. Loh, ora mbok denah dulu Ora gambar aku dulu. langsung mergo aku biyen urung payu ya. Hmm. Nggawe omah ngisor sik terus akhirnya payu tak tingkat akhirnya nggih tingkat 6. Omahmu payu. Tingkat 6. Loh. Aku tingkat 6. Aku begitu duwe dhuwit, Payu kuwi mah lho. aku biyen sik urung payu tegese sik urung laris tanggapan. Oh. Iki kan nggih. Saiki laris ya. Alhamdulillah ya panggah ora. Amin. Amin. Ya cok gitu. Laris. Akhirnya aku nggawe omah ki tingkat. Aku sos iki, sos iki Siva. omah tingkat tapi struktur apa jenenge arsitek ki enggak enak, langsung bangun-bangun ngono. Butuhmu mbok pondasi Tak mbok tingkat. tingkat. Dadi akhirnya ngisor kita ke garasi, Bawah lantai 1, kan 5 lantai. Nggih. Ngisor garasi, nomor 2, ruang tamu, lantai 3. ruang olahraga, Oh, fasilitas. ruang keluarga, ruang Lantai olahraga, 4, sing gede 5. jeding. Aku Eh, akhirnya ngono. kudune lah konstruksi pembangunan iki kudune kamar mandi di bawah. Aku mergo ora nggawe arsitek. Dadi aku mbangun iki mbangun sewu secara apa jenenge iki otodidak. Lho, blah kuwi nek jedinge ning Ning dhuwur lantai dhuwur, 5 nek kangelan kuwi. Wis langsung paralone iki tak dekek teng tengah. Sret. Dadi ngliwati ruang tamu. Lho, parone utuhan. Bening. Transparan. Transparan. Putih. Masyaallah. Dadi nek isuk iki celurut. Ayo, Yes. Wih, karo bunga. Wah. Lek bengi wapi. apa Mas? Tak liru lampu abang ijo lho. Iya. Dadi Celorot. kayak abstrak lho. Oh iya. Jadi terus iya kuwi delok-delok. Eh. Nek kaya ngene iki mah ya. Nggih. Sugane apa jenenge iki brengesan mau. Iya, botok rempelati. Botok rempelati bahaya. Iya ngapa Mas? Encer seperti itu. Metu jan kaya satelit kelip. Sama semane Nami kula Vita. kelas pira, Duk? Kuliah Oh, kuliah nang ndi? Jurusan apa no? Jurusan apa no? PGSD. Oh, pendidikan guru SD. Oh Iya, ya iya. guru-guru apik. Iya, iya. Dina ibumu ya lah. Kudu kuliah, kudu sekolah sing Sing dulu. kok hafal ibuke. Aku sih tak apalin mbokmu. Sekolah ki penting, anu niki. Nggih, leres Mas Ludung nggih. Awake dhewe aja ngantek kalah karo demit. Kok salah Loh, demit Indonesia ki Wah, latar pendidikannya dhuwur lho. kowe ra sembrono lho. Wong jenenge setan ki lak ya apa wae padha. Wis to, Arupane. diakui maupun tidak, setan yang ada di Indonesia itu mempunyai latar pendidikan yang tinggi. Buktine apa, Jan?
Suster ngesot. Nyapa? Suster ngesot ke lho. Nggih. Kowe paling tidak, kowe mesti S3, S4. Kok iso ki lho? Lah suster iki. Ya ora? Oh iya nek mlebu nggon kebidanan, Oke. nggon Kowe mesti S3, S4. nek gak S3 S4 jarang lho. Jarang iso dadi dadi suster. suster. Iya Ya iya. ora? Oh, paham ora? Iya iya iya. Pocongan ki nyapa kok mencolot-mencolot. Sebabe Mas. Golek wong kon nguculi taline. Oh. Gendroke nyapa kok ireng. Sebabe. Nah, kowe ora paham kowe. Sebabe Mas. Mergo Ya. kowe kulino manas. Ngawur iso. Terus yo konsisten yo. Konsisten. Irit lho pocongan kae. Irit. Wong Indonesia iki wis menciptakan batik akeh panggang gawe putih. Lah sih, tidak Malah- mencintai produk. Malah saya pocongan ki manggone ning gone mall-mall. Kok saged lho. Kudune yo ning Wis to, peteng-peteng. golek ana ning gone kuburan gak Nggih. enek. Ning gone wit gedang gak enek. Lah, ning ndi, Mas? Pocongan sing ning gone Matahari Ramayana. Kok iso lho? Lha enek pocongan harga. Sing menika. Menika menika Kae jenenge potongan. Kuwi lek sing muni jelas, lek sing mirat teteh iki pocongan. Niki lak enten musikipun. Iya, iya. Kula matur nuwun kagem Mas Minto menika dipun nampili Nggih. kanca-kanca musik. Nggih. Gamelan Pak Minto iki? gamelan sinten? Pak Minto. Pak De Minto. Sakeliripun. sakipun, Sak sak wayang. genjotipun, Sak genjot, wayange. sak wayang, debok. Apresiasi yang tinggi Pak Minto wis purun utawa kersa ego pratikle nyewakne nyilihne Ambil kelir deh. sak gamelane sak sangu barange. Wis Nggih. berarti ya awake dhewe Wis. egoh pratiklah dhewe bengi iki sumbangsih. Sumbang sih, Setiap tahun apik Mas. kudu disumbang niki Oh. karane kedah disumbang. disumbang. Wis to, enek acara apa Pak Gudatu ngebel aku. Jenengan Apa? angkat. Loh, wis to tak angkat. Terus. Terus. Teko. Loh ya ora lho. Apa? Ya delok-delok. Ya Info terbaru. Pripun? Tahun depan sudah dipol sama Pak Deminto Pak datang Deminto. dalam pakai serjan. Amin. Hari Wayang Dunia Hari Wayang. Sudah. 2026 Ya, Jenengan ya. kados pundi? di rumah Pakai Loh, Serjo. panggah budal lho. Budal, nggih. Belum, panggah budal itu. Oke. Aku lek pokoke Pak Gudatu. Ya. Loyalitas saya akan saya Siap. serahkan terhadap Pak Gudatu. Eh. Tepuk tangan kagem Mas Amin, Putu. amin, amin. Sing ngomong kae lho ya. Jenengan. Aku yo ora. Loh. Kae sing ngomong. Bukan golek nih gandeng kentung. Ke ora bene. Lho, Lah napa? Sampeyan aku tak ndagel awak karo awak. ya ora. Coba Dek dijangkepi suasana malembani cobi. Eh ya, Kuat. Iki sing mirsani yo kata lho Mas. Ora nek kipas. kowe iki dalang apa rek ngendasmu ya. Sumu, Pak. Kowe iki asli nglejing lho iki. Sumu banget tenan, Pak. Kowe iki tak ajeni karepku yo ben wibawa. Wong iki kaya tulung kaya adit meneng ndelok wayang. Lah meneng Dalang blek. kok blakon cepet kukur-kukur. Dalang kok ndas sing kurang. Lagi meneng blen ngising kok. Muangklek. Sesuk sesuk ning dalang ijol. Sing ganti ndase ndas truk. Wong iki nek budalan tumpakne celeng ngono kuwi. Kayak celeng ngono. Ora. Kene Nduk, sampe kok jam mriko. Sifat sini kamu sifat. Aula sini. Tak kira sampun. Aulas. Oke, iki nyantai. Ya. Iki ana campur sarine. Ya. Kae yo pengen derek anu kok Mangayu Bagyo. Grupe Pak Minto iki ya. Iki Pak Kudatu. Satu. Paku batu. Kersake apa Nduk? Coba Nduk. Wis sing kepenak, wis merdeka wae. Kenapa apa? Bawa napa? Bawa apik engko terus dibabaske Bawa apa musik. ngono. Nah, ngono wis. Bawa siji grup. Kudu ketok bawa nih. Ketok bawane. Ngagem mami ta Nduk. Gana sepiro bawa. Angenteni. Oh. Untung buka aku lah. Nggih. Iki yo jarke wae bocah wedok iki saiki Untune nggih dibentrak. menunjang kecantikan kok. Yen iso cepoten, mergo iki akeh kerep udan untuk bojoku ya. Lah. Untune dikawat. Ndek iki pas nek udan deres. Piye, Mas? Sak berbedek lambene. Sama ngerti. Lah iki yo ngawur. Ora nek Ngono gua. kuwi gak nogron kene buri. Hei, untune bojone dikawat gron iki kayak buri. Ha. Ngono. Tak wae gon iki lho kok nyumber-nyumber. Cuma kena Bawa, bedek bawa. suaranya kayak Bawa. mang. Bawane napa? Monggo, monggo. Ya aku kangen kowe. Bawa. Tak kira sampun. Kaya gendera. Tak ngrungokne tenan. Bawa. Carak. Bawa tak pilih. Tapi barang pilihan barang. Kuwi jenenge bawa lho, Mas. Tito. Ya salam, ya salam, ya salam, ya salam. Ya salam, ya salam, ya salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya. Gimana kabarnya ya? Malah kaya pawang unta. Pancen kuwi lak lanangan muntol. Ah, ya Allah. Monggo Mbak, monggo Mbak, monggo. Mangga. Kan. Sing anu sing tegas yo ya. Nang mikir cedak niki. Tak
sakniki? Sok ben. Kita yang greget nih. Seneng aku, seneng. Iki lho, didikane Tulungagung ki sinden mesti iso berkomunikatif. Betul. Enak dijak guyon enak. Tak tunggu seliramu Nano. Alon-alon bae. Ya. Jamba pingang Ada peta enggak? Ada peta. Cuma depaku lho. Mutah, mutah. tangis Wah. Ya ini manuke wis metu. Lah, Ya ini kok enek manuk gacor ki ya manuk kentir ki. Ya ini ki manuk turu-turune enak-enake kok gacor ki kok enek. Itu lho yang meneh iki suara enek manuk tapi ulene ora ngono kuwi. pripun niku pripun, Mas? Ayo manuk dares lah, makasih. Balura nggih. Iki. Iki Iki sesaji. Balura ki kakak kelasku. Haryo Penangsang. Iki Rasubrono. Juatas nih. Wah, jan macake elok tenan lho, Mas. Mbah Lurah macak ngono kok Haryo Penangsang piye? Wong medun macak langsung Kuwi ngono juar manik. Kok Jarmane. malah Piyayi iki nek budaya ngoten niku. Nggih, astu kula kaget. Baluran niku lak kejawene ki ya. Nggih, astu, Jadi astu. selalu menanamkan jiwa kejawen yang tinggi ngoten Astu. niku. Lah wau pas metu nggon salin ki lho to. Tilam sari tenan iki to. Wah. Niki Tak wong ngerti dugi aku. bali desa Mas Litik monggo. Lah. Wah, dimanggakne Nggih, jenengan. dahat. Mas Litik monggo ruangane kono. Mas Litik monggo jedinge kono. Sing terakhir tak Pripun? niki pelunasane pripun? Mboten enten lho, Mbak. Monggo. Oh, bablas. Monggo. Bablas. Monggo, monggo lho, monggo. Ya, gede awakmu. Sik asik. Gede Ngesek asik. Sama seneng sih Pak ya. nggih Ya, gede jenengan. Nano. Wah, marahi. Galang ora iso meneng. Ben duwe inisiatif dhewe. Dalang ki Mas yo iki lho, Mas. Aku dhewe ora iso meneng banget. Mas, Buatan. Mas sapa kuwi? Ulung. Mas Ulung. Nggih. Pinter kuwi penting. Ning Nggih. aja sok dadi wong pinter sing Lho, lho. bakal duwe kepentingan. Rungokno. Dadi ngeten iki arep mbok ngeten iki awake dhewe iso ning ya muni ora iso. Lho, Nggih. Awake dhewe ngerti ya omong ora ngerti. macak bodoh. Nah, senajan Nggih. to iki ya bodoh Bodoh tenan. Aku Dadi ya bodoh tenan ngoten. Nah, dadi BOD. disupport dari belakang. Nggih. Paling tidak nek niki mboten ngerti jenengan dari belakang kasih dorongan. Nggih, didorong. Cengkakne. Nabrak Mbak Rere. Kok gawe nek. Selak ilang ngenge lho, Kak. Nanging. Saat jroning atiku. Tangis Mbak Vita. kanker. Lah. tangis kang kebak dadonga Aku ngerti. Sebabnya apa kok ora tek spiro banter? Pripun? Untune digoceki kawat. Mula bengoke ora tek los. Iku kebanteran malam Sesuk yen Iya. iso ben Kuwi lho, rodok banter. sebabe kuwi nduk. Sesuk yen iso ben rodok banter aja nggih begel ngene iki ya. Nah, begel. Behel. Kok dibegel untu? begel iki kaya bangunan ae kok iso. Dicakar ayam mobil kok dibegel. Di betoneser. Behel kok begel. Ampun dibegel ngene iki ya. Yen iso sesuk kawate aja begel diganti nggih. Apa? Nggih Santos. kawat belasan. Wah, malah Sama ndeleser. ngerti aku belan ngene iki nyapa? Nyapa sebab saya? Ben gak padha kok saman. Wah, sampean ngenyek. Sampean ngenyek. Mas Kluthuk niku Belum tahu tunggale Mas akeh nih Kluthuk. kene. Mas Kluthuk iki wong dogdenge wong. Ya. Santet wong iki Mas Kluthuk iki lho. Dukun aborsi. Mboten. Iki Boten. lenyit. Aku Cara biyen- tulung aku lenyit. Aku biyen dukun aborsi. Iki biyen tak aborsi ra iso. Dadine yo ngene iki. Gedhe, gedhe. Colok Makane dhek katelah bayi tabung. Modale lak kaya gas LPG to. Wis kaya bayi tabung. Ya, ngono. mangga. Kita Ulan mulut. Ulan mulut. sliramu
Rejo. Bulu. Nggih. Bulu Rejo. Bulu rejo. Bulu rejo. Bulu apa bulu? Bolo Rejo. Bulu rejo. Bulu rejo Mas. Apa enek Iya. tulung agung bulu gitu. Bolu baru enak. Bulu Rejo enten Bulu Rejo. Saman tidak, Pak? Kula Sembon. Eh? Sembon. Wes waduh Mas. Karangrejo. Oh, Kang Rejo kan Kang. Sembon sembon. Tapi tunggale karang Kono sepi. Kono ki ngendi lho, Pak? Kono ki ngendi? Kayak teko pakai srejo nek rono. Kono ki nggone Mbah Minto pakai Rejo Rejo tangan. sampeyan Bulu butampet. Rejo, Bulu Rejo ki kulon. Padang bulu. Karang Rejo kok lor. Kulane ngendi, Pak? Kulane ndi, Pak? Kulane pundi? Kono. Kono. Oh, laras. Etan. Aku rumah. Begitu ya. Mangga, Dek. Sakit. Samane. Kang tak pilih. Sesuk ben iso bawa untumu mbok bekel ya. Aku njaluk. Aja nduk timbang rung kadung tak eleke Om Titik aja. Iki dibehel. Wong dibeheli padha karo wong sing medhit. Arep mangan-mangan pilih-pilih. Aku njaluk jajane makle dibak duwe jajan. Dalang lek borongan ngene iki. Ini lho, getingku ini. Kowe mbah nyolo. Aku kat sore nang entuk jeli kok. Getingku ini lho. Aku ra kok kei. Aku alung melu dalang tuwek sing ratek payu Lah kok main dino entuk Dalang nomor ra kajen. kat sore main entuk roti, metu Lah apa. kuwi sik mending to sampean lah nek kon dalang ruwet. Nek jupotok ning arep gelem po. Mungkin iki sik penak-penak njaluk sito ae le. Enggak. Jan, rasane Mbah Lurah iso seneng aku. Ya nduk, terus Wah. gitu. Anu topo. Ngawur ya. Ya nek wong sugih kowe gudir. Apa gudeg? Gudir. Oh, gudeg. Gudeg dasmu gudeg. Krungu Kowe gudeg. iki wis korengen kopor. Lah krungu Gudeg iki jeli. Lah krungu gudeg kok piye nang ngene gudeg kok Nyat. disisik-sisik ngono. Ngantuk pikiranmu kono anu kek. Ngene kok ketua paku Lah iya. dadu. Ayo wis leset to. Ora-orane iki dedeg piadeke nek pimpinan utawa ketua ki paling ndak kaya sing gambang ngono kae apik. Lah, lho, kok persis. Kok persis. Kok Nek sing adekmu Mas. gambang ki apik. Ketua paku dadu paguyuban dalang 6 tulung agung apik. Sik, kowe kok melu ki lho nyapo. Sing nyelentem barang. Nyelentem, Pak, sing nyelentem. iki. Cah loro ki. Kowe ari-ariku. Kok dadak melu. Ngono kuwi lho, Gusti Allah ki nyiptake umate. Ya to hamdane. Mesti kadang nek sing sak pribit padha. Aku lek rondo storymu, aduh lah aku koyo ngene iki aku ya. Ngono. Ya, Rasane nduk. Kalau enak tuh. Sik amit-amit ya. Tak pilih. Piye to? Dalang ora di tata krama subuh Sini, sito. sini. Ngono Nek kon pengin maem. Nggih. Lah, iki lho. Pripun Mas? Kula pengen dahar, menika pengen dahar, pengen maem. Nah, ki kudu nek syarat saranane. Pripun sanate iki? pripun Kowe pripun? milih gawe ting apa M? Goleke. Angger M. Mangan kan. Nek ting udut ngono kae ya. Styrofoam. Aluminium. Ayo, Dek. Dina mbokmu. Nah, Ibuku lho, Sing kok eling kok Mas. panggang mboke to kek jane. Jane lho, Beh. yang ngene iki lho urip. Demenanmu mbok-mbokmu. Bene ahli. Yuk. Ya mangga. Gandane. Tak pilih. ikut iki. Dunia. Ditata ambekane. Akhirat. Bene dagelan kudu keju soal. Ngono ki mbok kelingan ngejak awake dhewe ning Bandung. Tanggapan ngejak dagelan ning Bandung ngesor wit klopo kae. Lampu ra sepiro padang, panggunge cilik, laler tok. Pancen sing mainke para batak-batak. Ngono. Amin. Asane bar watuk ngene terus keselak ambekane entek. Loh. Mangklek Itu aman-aman itu. Bene. Yo nduk, tak sitok. Ya Allah, ya Rabbi,
ngaturke Leres. saiki tembange apa sing sampean berdua saged antarane Siva karo Vita. Vita. Ayo pas no angenteni ya Angenteni campur sari. sesarengan campur sari nggih menika grup Paku. Paku Datu Portable, monggo. Nggih. Paku Datu No Portable. no nino. Yo dadoske Mas ya. Paku Datu Portable. Nggih. Oh, dene kayak portal ini ya. Monggo. Ya, atas. Nana. Aku ngenten. Aku ngenteni tekamu Ayo. tak jangan citra janji dengan Dirangkep nih, Mas. Nonorane. Nyinang karo kilo karo keplesi. Yuk. Nanane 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 nanane. Ciralu. Atau nawrong itu mangan kabeh sing ngono kae. Keluwen to. Sinten sing sanjang mboten itu niku pun sak mboten kathah le nyunggata Mbah Lurah sak perangkatipun. Air. Air Pak lak Lurah. kuwi mbon ning Lho kok mbon, kon dilatih mbon Mas. Pak? lan nek gelem Lho. Ya emoh. mau ya tak paksa. Lho, ben mlebu dipaksa. Atimbang dilatih mbun mbok dilatih cengelmu. Sabar, sabar. Mangga, atas. Apik seneng aku. Sepelan anyar. Nano. Mbah segelem biyen. Yo. Kle. Wah, kolaborasi.
suwun. Siva dan Monggo saged lenggah malih. Ya, matur suwun nggih. Di kaya Vita. tenan aku Mas. Pripun Mas Gluduk? Anu, jos niki lho. Heeh. Kula niku trenyuh ningali jenengan iki. Ngene iki ya enek anu ya, enek kase ya. Ada. Alhamdulillah ada. Bendara ya enek ya. Ada, Mas, ada semua. Cangkep. Untuk sementara iki bendara sapa? Mbak Sementara Teri. belah niku sing cemprah dhewe menika. Iya, pokoknya aku lek bendarane jenengan aku seneng. Pokoknya aja dicekel JB bendarane aku. Wah, Sama dateng napa? Lah kok saged? aku duwe nggo tuku pitik. Lah. Sampun menep kok Mas, sampun Pun menep. menep pun boten Sampun boten pitik saniki Mas. Aku tikus. Nggih. Ya, Siva wis ditawis. Sinten mleh? Niki kula Sapa Mas Tito? Mbak Angel Angel dia. karo Angel sapa? Angel ndi? Oh, Angel. Angel karo Repa. Repa. Ya. Yo, monggo cuman. Cuman jaran. Tobel wong lekan kelek momongan. La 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 la. Belanja nopo Mbak Yu badhe pindah. Akan kelongan sampeyan ampun Awan-awan buka blonjone pasar paling Lawan roncong kanggo pura pagi penting. Mas Kluduk, Dalam Mas Adi. mohon izin, Cik, tadi cik. yang belum disampaikan yaitu sponsor-sponsorship. Betul. Oke, Ada banyak sponsorship Yaitu tadi. yang pertama yaitu tidak lupa Bapak kita, Bapak Johannes Bagus. Pak Pak Bagus, Kadin, Kabupaten nggih. Tulungagung. Nggih. Yang kedua yaitu Bang Jatim. Bang Jatim. Cabang Tulungagung. Nggih. Kemudian Waskito Batik. Nggih. Waskito Batik. Ke brand ambassadoripun Tole Wahyugiri. Nggih. Kemudian disebut par tadi sampun. Nggih. Kemudian Rohmat Jawara. Rahmat Jawara. Jual beli wayang. Kemudian Betul, Sanggar Cakra Aji. Sanggar Cakra Aji. Ketan Duren Kediri. Ketan Duren Kediri. Honesti Pasir Kucing. Pasir Kucing Honesti. GM Stone Semarang. Oh, Semarang nggih. Overcraft. Nggih. Bank SDA, Puri Tenda, Nggih. Pak Pur dan MSP Wahyu Fajar Fajar Kiri. Kiri. Kudune sampak nyongo. Sama dik. Sing terakhir sinten wau? MSP. MSP Wahyu Pajar Kiri dok. Sip. Oke, itu ya beginilah. Iki gak masuk notasimu. Dadi Ya itulah wiyaga dari Paku Datu gitu. Wis koyo mangkene. Kaya mangkono kuwi ya iki. Ngoten nggih, Mas. Wes pokoknya terima kasih kepada Sponsor. yang support pagelaran pada malam Nggih, hari. matur suwun Support sangat. pagelaran hari jadi Tulungagung dan juga hari wayang dunia. Terutama Mbah Tenggur, Mbah Mbak Tenggur, dan Mbak Tenggur, Mbak Zainal, Mbah makasih. Minto, Nggih, Pak Mbah D. Minto Darsono. Dan juga dari jajaran TNI Polri terima kasih. Nggih, Mergo dikaya ngopo ki Mbah Tenggur, Mbah Zainal niku nun sewu menika kakak kelas kula, Mas. Oke. Iya. Saestu, Mas. Iya, kakak datang kelas pundi? kula. Menawi Mas Mbah Lurah Tenggur menika dulu tenggene MTS Aryo Jeding. Saya di MTS tenggene Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali. Dan alhamdulillah lulusan dari MTS beliaunya sakit ngasto lurah. Kalau sak menika ya daglan ya guru ngaji teng griya. Alhamdulillah. Tapi pun apa Mas? Tekan ngendi, Mas? Guru ngaji tapi bagian ikhlas siji ya. Oh saya. Oh alah. Jadi ini batata. Tak lupa juga matur nuwun rawuhipun Pak Mahtub. Pak Manto, Mbah Nur Dan- Apriko kalau wau para dewan-dewan nggih lenggah. Nggih, lenggah alhamdulillah wonten dalang-dalang muda saking Trenggalek, saking Blitar Kota, Kabupaten Blitar. Nggih, matur sembah. Alhamdulillah pokoknya selalu support satu dengan yang Nggih, lainnya. terus Alhamdulillah. Asnamu sapa Cahyu? Reva, Kelas piro nduk, Pak? kuliah Kuliah ning ndi, Nduk? di UT, UT iki terbuka. Apa nih? Terbuka. oh berarti kuliahnya kampusnya genek lawang. Urung dian no, Mas. Terbukae tegese ya. Urung ditembak. Wah, aduh. Piye? Kowe iki lek ngomong kowe dalang lho. Lah sing kula UT ki universitas terbuka tegese kok ora nek tembok ora nek genteng. Wah, bleset. UT Tulungagung. Ya, Tulungagung. Apa ambil apa, Dik? manajemen. Wah, berarti Oh. sonoto ya. Manajemen itu kan penataan. Penataan Betul, keuangan. Iya, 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 apik-apik. Kalau sampean
Sinten? Tuh. Bahagia. Sinten. Iki mah Kupingnya. kok eneng. Sampeyan ki lho. Napa nih? Jenengmu sapa? Oh, Angel. Oh, Angel ya. Nggih. Angel Sadewa niku. Nek Oh, Sadewa. Oh, Sadewa MC? nek iki mulai Dudu. Terus iki Sadewa MC. jenenge berbau montor. Reva. Reva. Nah, nek kei berbau Astrea. sepatu olahraga. Ah. Oh, Kula malaikat tok ya. Salah. Malaikat. Salah. Lek iki Reva iki lek dijakne Revo, berbau sepeda motor. Sepeda motor. Lek iki Angel. Angel. Kenapa Angel ki apa? Napa, Mas? Kertu. Kok iso kertu? Kertu remi ki nek Angel ki. Oh ya betul. Betul sekali. Ya. Anda memang pemain sangat baik. Sorry yo mboten. Iki lho sing muni iki lho. Iki lho uduk aku. Sing tak muni kertu remi lak aku remi ki ra tau ngaur. Wah, kuwi Lah, Domino. tak kira nek kucir barang naga. kowe kok hafal lho tuh. Ceki yo. Ceki. Ayo sak jenenge iki Domino. Kok domino. Angel karo Reva ki nek campur sari iki. Kletek. gunane nduk, gunane nduk. Iki mau Gustur wis- seket. iki mau lawis tembang-tembang sing nggih gamelan. Saiki spesial jenengan karo jenengan iki nembang sing karo campur sari. Mergo campur sari iki wis nun sewu. Dikhususkan untuk Paku Datu. Paku Nah, Datu. untuk mengikuti Alhamdulillah. Hari Wayang Dunia. Apa gedengmu lagune apa lho Cahyo? Sing lagu Islami enggak apa-apa. Islami. Gus Dur yo kena. Islami Mas, iki tembangnya Magadir. Kepagah kuwe to. Magadir. Magati. Apa Umi? Nah. Gus Dur. Ya, Gus Oh, Dur. Gus Dur. Ya. Iku request Pak Lurah niku Ya, nggih. sunane Pak Lurah, Bapak Pak Lurah. Lurah ki pancen piyane religi. Oh, nggih Terus, saestu. Oh. Kayak lah ana PBNU itu kan karena dasar kenegaraan to Nggih. Mas Niko. 4 pilar. Nggih, Nggih. kula didamel niku. Nggih. Coba dok, sik coba. Ririn sama Mbak Rerik jangan duduk dulu. Kita Niko anu Mas, tembang terakhir kita wonten ing pagelaran dalu punika. Niko wonten Ela Elo. panggundutan Ela Elo. Nggih, Sesek bro, bingung. tegese menungso kuwi aja mung tolah-toleh. Toleh. Nggih. Dadi ora. Dadak gondilan bocah. Nyapa ping? Mudun ra iso yo. Menika mbok mangke anu Mas. Pripun? Krana renan penggalih. Oh Mbak Lurah. Beliaunya Mbak Lurah disuwun tindak. Niki Wonten titang sedela nanging lak wonten wedi anu napa? Nggih. Malilae ngoten sakniki mawon nggih. Duduk. Monggo. Monggo, Pak Lurah duduk. Duduk. Bapak Lurah Tenggur. Sasono. Monggo. Ae. Perangsang. Rangkake perangsang. Hadi Wijaya wis teko ana ing papan kene. Oh. Oke, Pak. Mbah, Monggo. Nyuwun dawuh Mbak Lurah. Dawuh. Alhamdulillah jan jos tenan. Pripun? Terus pundi, Mbah? Sip. Jenengan menawi ningali generasi muda yang cinta terhadap budaya, pelaku budaya niki terus pundi? Lah lek ngene iki lek DPR rawani nganggarne para ya tak senen. Lah, betul. Jenengan padoni. Nggih. Tenan tak senen. Mergo napa Mbah? Sak boten-botenipun niki nggih termasuk nilai suara yang unggul untuk beliau-beliau ingkang Lah, nggih. kawugan. Sadurunge madoni DPR niku kudune sing njang kula padoni jenengan. Ya, Apa, Mas? Wong lurah wani tombok Sok remasane. belek bersih desa ora ngene iki titenan jenengan. Siap. Ah. Aman Siap. Balura wis angen-angen kok Siap. mangsane. Wis ngene iki racikane. Pacare ngerti. Tak Racikane toto ngene iki. pokoke pangkat tak toto. Sing penting gak nindik ngono. Siap. Nggih. Nggih. Mbah, Dalem. kok paring kenang-kenangan apa? Nggih. Dengan Kone wis Semangat kelangan. terus. Kenang-kenangan. Semangat pokoknya semangat. nggih. Nggih. Ya, semangat. Niku mau wis pokoke saling menghargai sesama teman. Betul. Siap. Niku. Mang duwe dalil-dalil yo an. Alhamdulillah Pak gede-gede. Alhamdulillah. Aku roh bansere mang dido bansere. Banser niku, lima. Niko Mas. Wah, ayo ngono kudune yo piye? Subhanul watone kok urung metu mang piye? Ayo nek tak seneni. Nggih jenengan padoni, Pak. Nggih niku Yo. mawon. Jenengan Nah, ceges. Terus ngene iki yo karo NKRI harga mati yo piye lagune kebangsaane Sing yo. salah nu jenengan kon metu piye ngarep kae panganan tok. Lah akhire yo mangan. Obah mek capluk. Les bumi. Nah, jadi NU pun ada wadahnya. Ya.
Les bumi. Nah, niku lek jaman ceritane Mas nggih. Lah niki. Ceritane lek kok guru-guru kuwi. Kuwi nggih nyanyi lek dhisik enek sing lekra kae lho. Ngono cerita. Nggih. Dadi NU ngenekne les bumi. Umpama NU ndak menang tahun 54 mbuh lho. Lah, nggih toh. Piye dadine? Terus estu. Mulane awake bersyukur enek les bumi. Betul, nggih. Sampeyan yo kudu bersyukur sok ben yo kudu ngeneke les privat ya. Privat napa? Yo dalang yo. Oh, dalang. Nggih, siap pasti. Iya. Kula sambil dalem. Semangat terus ya, Cak. Amin. Terus. Amin. Pangestu Soal materi ku teko dhewe, boleh sampean ikhlas Siap. tenanan. Amin. Ya. Kaya sapa ngerti ngene iki. Nggih. Mbah Lurah itu tukang ngarit biasa. Wah, estu. Empu lho aku. Lah kan. Empu saiki empu dadi empu. Ora percaya. Wis to pipa kaya ngope gonyang mahku. Mbok sak lengeno mlengkungne pinter aku. Loh, pipa lho, mung pipa. Loh, ya dukun sakal putih. Lah, sangkal Aja pipa. meneh kok pipa terus sindene deluk. Lah, mesti kongkok. Wah. Napa? Tukang las lho, Mas. Saya mesti oksigen sakniki gampang. Ngelas sinden barat-barat. Lulusan STM iki ngoten niku. Lulusan STM iso dadi lurah. Lho, saestu Mas. Aku lho nang Saudi 8 tahun dadi TKI yo. Weh, lah Gua lah, weh. TKI. TKI. Ning Saudi Arabia. Saudi Arabia, Pak. Nggih, 8 tahun. Itu tahun pinten, Pak? Tahun pinten, Pak? Tahun 2000 sampai 2008. Wah, dereng lahir kula. Budale urung lahir. Kowe iki meneng wae to. Mulai iso dadi lurah lho. Aku yo ndak cita-cita ngene Tak iki. jotos iki lho. Lek Gusti Allah wis ngedirne wis to. Loh. Kun fayakun. Lah, ora kurang dalan, ora kurang dalan Leres, kok. pengen langsung. Pengen dadi dalang kondang, ora kurang dalan ngeten iki. Ya, semangat tenan kok. Amin. Ruwono kudu semangat sampean. Niki krono kangge Niki lho, jenengan niki luk ini sakniki. nunggu jamu depot kinco Garuda kinco panjer niku tak didol sakniki genah niki. Jajal iki jan luk pipo. Lho, iki paralon wae ndak iso lek iki. Nek wesi malah sakit, Lek wesi Pak. malah iso. Mergone tukang las iki. Sakal putung ya mesti ditelas, lek putung-putung tak lasi ngoten nggih. Nggih. Semangat ya. Siap, siap. Ojo gampang ngitung materi. Nggih. Kuwi nomor 1. Wis to lek sampean apik sing semakin akeh sing napa? Sing nanggap lho, semakin akeh sing nanggap Amin, semakin amin. akeh. Amin. Amin. Ngene lho, Ngoten. cekake aos Mbah Lurah le muni. Nggih. Wong menungso kudu nrimo. Leres. Wis kuwi penak. Terus Nrimo. siji Mas, ngilmune lidi. Ya. Lek siji kan ndak kena nggih apa-apa. Kudu akeh. Kudu kompak dadi iso ngresiki Saged sembarang nrimo. barang. Lah Dadi sapu. niku nggih. Dadi sapu. Nek lidi kuwi nek siji akhire dingge sunduk pincuk. Lah, napa niku pincuk Lek niku? akeh kena nggih. Pi. Pincu. Ruwono dawe. Dadi intine paku datu kudu kompak, kudu rukun, kudu sayek. Amin. Tegese insyaallah lek kabeh ki rukun, rezeki rasa dadak golek, insyaallah besok oleh wahyune saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mergo niki ne wis enek. Yo Subhanul Waton yo. Wahyune Cak, loro. yo. Piye siap saiki Subhanul Waton? Ya, saiki. Sak lagu e. Subhanul Waton. Siap nika sampun. Golek lintang asmara tak serahne iki ki. Je, lintang alian mau gampil mangke. Jenengan awiti enggak, Mbah? Nggih. Subhanul Waton nggih. Monggo. Kali jenengan, yo. Ya Waton. Lanjut. Buka celuk monggo. Ya, iku Subhanul Waton. Iku ceritane banyak misteri niku. Estu. Jadi ketika para yai niku lek napa nyanyi ngoten niku Nggih. iki roe, carane semangate. Londoi ndak ngerti artine kuwi. Dadi lah penyemangat berjuang. Yo. Siap. Monggo. Berjuang Mbah Lurah. Ya cukup ya. Sesarengan Wali Waton menika saged dados Nggih. berkah barokah sedaya Amin, ingkang amin. laringgit asal ing dalem menika. Amin. Dadi iki bengi siraman rohani, Nggih. santapan jasmani. Nggih, leres. Niki iso kecakup dalu niki. Nggih. Pun Mbak, atur Matur nggih, nuwun. Pak. Nggih, monggo. Niki Terima panitia kasih. kabeh Pun iki kudu Sehat berkah. selalu, sehat selalu. Nggih. Pun bencana niki, Mbak. Ini. Oh, nggih, siap-siap. Nggih. Anu lek golekno kresek tak golek mleh. Mas Sulung, Nggih. Mas Mbak Sinden saged pinarak. Tito, Pinaratan griya. Mas Adit, Nggih, nggih. Nggih. kula ngaturaken sembah nuwun. Dalam rangka Hari Wayang Dunia, sesarengan dalam rangka Hari Jadi Kabupaten Tulungagung Nggih, leres. 820. Amin, nggih. Insyaallah
wayang tetep ngrembaka. Amin amin ya. Amin, amin. Dan Kabupaten Tulungagung akan menjadi barometer budaya se-Indonesia. Amin. Sukses selalu, sehat selalu, panjang yuswa sedayanipun. Mugi-mugi sedaya pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dan Amin, amin. jangan sampai lupa tanggal 20 Jeh, betul. November Betul. digelar di Pendopo Agung Tulungagung. Kongas Harum. 3 dalang yang Tiga lenggah, dalang. Mas Sun Gondrong, Mas Eko Kondo Prisdianto, Mas Minto Minto Darsono. dengan pelengkap wonten ing limbahan wonten Niken Salitri. Nikan Salintri. Mas Klitik Ludo, Mas Klitik Ludo. Mas Percel JS. Alhamdulillah. Gayang-gayangan mengke. Gayang-gayangan lho. Siap. Om. Nggih, kupat lepet boten liwas Nggih pangestunipun Mas Klitik. Klepon sak gulane. Kelet. Piye? Yo, Piye? biasane lak tawon sak ana tupe ngono lho. Lakon ana tutupe. Nah, niki klepon sak gulane. Tutup ono. Ben Hah? ketok kamera tutup ono. Nyapa Mas Lutu? Tak jwotosane ta. Aja ngawur. Karena mugi-mugi tetep banjayeng bawana. Nggih, nggih. Pangestunipun. Nyuwun ridhaning Gusti Allah Nggih. sineksenan para-para piyai Matur agung, suwun, Mas. para alim ulama. Nggih, amin, ulama amin, budaya. amin, amin. Dalu niki mengeti hari wayang Wayang dunia. dunia. Mudah-mudahan seluruh dalang se-Indonesia tansah ngrembaka, Amin. ngrembaka, Amin. Amin. ngrembaka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Pripun Mas Adit badhe ngendikan apa? Oh mboten sias. Lho sik ta limbuhe nyapa metu? Canggih. Mbok sapa? Urung lho. Mbokmu. Nduk, Piye, sarena Pak? wektune kaya ngene wis Nggih. wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi Sang Guru sejati Ramane Raden Abdullah